Sekaran pati banget larane nalika uripe akeh maksiate lali marang rahmat ganti paringake apa maneh lali marang sembayange wis cukup Gusti merapi tadi bukti akeh korban nganti seitu makan pati kabeh iki kabaran apa keng uji kabeh manungsa ing lereng gunung Merapi. Aku krungu cerit, aku krungu tangismu, percaya pancen pare lan lara batinmu. Uwe cukup Gusti, iki papelingmu, manungsa ora iso mungkiri kuasamu. Kabeh warga ati nek kaya diiris oleh nyakseni donya lagi nangis mula ayo kanca dulur kang winasis enggal dibantu patung iku wis wasis sanguning pati tutu emas raja brana bekas sawah pakaran kang ngopo nanging iman Islam iku kang digawa nanging iman Islam kang langkung sampurna sekarat pati banget lorone nalika uripe akeh maksiate lali maring rahmat kang diparingake apa maneh lali maring sembayange. Owe cukup Gusti merapi dadi bukti akeh korban nganti sing tumakan pati kabeh iki gambaran apa keng uji datang manungsa ing bumi pertiwi. Aku krungu jerit, aku krungu tangismu, percaya pancen perih lan lara batinmu wis cukup Gusti iki papelingmu manungsa ora iso mungkiri kuasamu. Kabeh warga atine kaya tiris golek nyangseni donya lagi nangis mula
lan loro